Sip. Mulai dul. Wis sore, wis jam 5 iki. Apa? Rekam masuk ke YouTube. Wis wayahe sore ya. Banyune sik agung terus ya. Sepi ya. Golek cewek dul. Kimcil ngono. Ora ana cewek sing lewat ya. Kono sepi banget kok. Ini golek apa tuh dul? Plat AD Jawa Tengah. Oh iya. Delon tok wi sing ngajari sapa wi malah ngentut. Wis ah kegedean memori yo.